Adi luar biasa. Opo kowe ora ngerti larane nalika pas aku kelangan kowe ngancani mongso sepimu nuruti opo karepmu nyatane atimu ditunggu aku. Gede rasa tresnoku sanjerone atiku nggo sliramu yen luku sing dikarepke sanes sing dipingini durung sempet duweni sampun kon ikhlaske. Cerita ngelaleke tetep ora gampang rakoyo kowe sing gampang golek liyane. Yen sanes sing dikarepke yen sanes sing dipingini durung sempet duweni sampun kon ikhlaske. Singkat cerita ngelaleke tetep ora gampang rakoyo kowe sing gampang golek liyane. Kowe lunga milih